Ayo, ayo, ayo. Ya Allah. Swak wong yang ngejar. Deh, hari ini ki banyu ini ki jan. Mbak, kayak berapa dek lo mbak? Nanti loh. Kayak lo mbak. Oh iya. Ayo mbak. Yuk, si Pura. Lah nune nanti mbak. Alatnya toh. Heeh. Kayak ning kono enek. Aku koyo ini mau enek ngerti yo. Ning kono kae. Ya wis ayo mbak. Lek nganu ning belah kono kuwi lho. Kolonjono kuwi wae. Heeh. Mantep ora? Mantep. Yuk, yuk, yuk. Ciko alatnya sih. Dasarku malah suwek, Dek. Lah kecantol wi paling mbak. Paling. Wis nang kowe belah kono, Dek. Belah kono. Nah, ngono. Ojo rono titik engko ketok wonge. Nah, ngono. Sip, engko nek misale wonge kok langsung diangkat. Tak incemi. Kae wonge sik tunak-tunuk isik nganu, arep nali ae. Heeh mbak. Kok engko lek wonge langsung diangkat ngene. Heeh mbak. Mulai dong telor jabut mobil rung iso ngelong isik lah biar dini sak ini iki kuat ora iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah abot Siap, Dek, wonge teko, Dek. Oke mbak. Tarik. Lari. Mbak Dek kena. Mbak Dek kena. Lari dek. Cen ben itu kerjane aku. Aduh. Ayo, Dek. Ayo mbak. Ayo. Ya Allah. Swak wong yang ngejar. Oh, hai bocah. Tenan. Harus tak tutuk sikile sirku. Nek cara kenek. Hei, Duk, mandek.